Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagyan kawilujengan mugi tansah kajiwa pasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang dadi hormatan Bapak Muhammad Wantoro, Kepala SMP Negeri 1 Jetis, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru karyawan-karyawati SMP Negeri 1 Jetis, saha para kanca ingkang setresi. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngujukaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi kanikmatan satemah, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Bapak Ibu Guru ingkang kula hormati saha para kanca ingkang tresna, wonten ing mriki kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan punakawan. Saderengipun kula ngaturaken isi sesorah punika, kula badhe nembang sluku-sluku bathok. Punakawan iku cacahe ana papat, si Semar kareng Petrus, sing terakhir iku Bagong. Wayang Semar iku wong tuwa sing wicaksana, sing keloro iku Gareng sing seneng gawe guyu. Petro iku lucu wong pinter uga sabar, yen Bagong tumindak resik sing seneng ngomongi jujur. Punakawan iku golongan paraga wayang ingkang asale saka kabudayan Jawa. Puna kang tegese wasis utawa wicaksana lan kawan sing tegese kanca. Punakawan saged dipuntegesi dados rencang ingkang wasis utawa wicaksana lan kanca sing saged maringi pituduh saha piwulang. Punakawan punika kepareng dados kawan paraga inggih punika Semar, Gareng, Petruk, saha Bagong. Ki Semar punika satunggaling tokoh ingkang pinanggih andhapasar. Nanging sejatosipun piyambakipun satunggaling dewa ingkang mudhun dhateng donya kangge ngasta kawilujengan. Piyambakipun gadhah sifat welas asih, sabar, saha wicaksana. Gareng saha Petruk punika tokoh ingkang remen guyang-guyu. Nanging ugi paring piwulang lumantar unen-unenipun. Senadyan kekalihipun lucu, nanging remen nyentuh bab kahanan gesang ing masyarakat. Bagong punika tokoh ingkang polos, jujur, saha sabar. Panyandhakipun asring ngemu makna jero, senadyan diucapke kanthi cara kang prasaja. Wayang punakawan punika boten namung minangka hiburan mawon, nanging ugi minangka sarana piwulang budi pekerti. Wayang punakawan maringi tuladha bilih kawicaksanaan, kejujuran, lan welas asih punika wigati sanget ing urip bebayan. Mila kebudayaan punika sampun sepatutipun kita lestarekaken supados para muda-mudi tansah eling lan ngajeni kebudayaan Jawa. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun kangge kula lan panjenengan sedaya. Bapak Ibu Guru ingkang kula hormati saha para kanca ingkang tresna, mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi anggen kula ngaturaken sesorah ewak sepat wonten peken, sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.